Dupi putra temanten sampun pikantuk Gunakaya keparengan mangke badhe kadhahar sesarengan sareng-sarengan ngraosaken nyanyian aslinipun Pratandha putra temanten sekalian sampun manunggaling rasa karsa cipta miwah karsane nyawiji jroning dedodhoan gayuh mringkah utamaning gesang mekaten para rawuh kakung swawetri kang yakin hormatan adicara dahar kelima sampun paripurna kepareng katidaken unjuk saya wening mengkuasita sinandi putra temanten wiwit ing ari kalenggan menika kedah wening ing cipta awit badhe mandhereng ing pribadi lelumban wonten ing bebrayat agung mekaten para tamu kakung swawetri kang yakin hormatan dene mangke sampun adicara unjuk kaya wening katindakan adicara sigar panggang utawi rebak panggang monggo adicara rebak panggang kali sigar panggang mugia katindakaken sumangga mengkuasita sinandi rebak panggang menika bebasanake pinanggang siap mojo temanten sekalian tansah manunggaling rasa karsa cipta miwah karsane nyawiji jroning dedodhoan gayuh mringkah utamaning gesang mekaten para tamu kakung saputri kang dahar kinurmatan adicara rebak panggang ing mangke badhe katindakaken monggo dipun ababane menika sapunya dipun dengaken nggih sasampunipun rebak panggang menika saking adat mriki badhe katindakaken adicara netel beruk monggo Bapak Sanulikan Ibu Kula-kula nindakaken adicara netel beruk menika monggo semoga dumateng para keluarga mangke ugi kasumanggaken adicara netel beruk menika mugi-mugi putra temanten sekalian anggenipun lelumban wonten ing bebrayat agung mangke tansah kecekapan sandang pangan mangan bareng turu anget nggih istilah jawanipun iku para sepuh kados mangke putra temanten badhe katindakaken adicara netel beruk monggo dhateng Bapak Sanuri kaliyan Ibu lan mangke sanes-sanesipun mangke ugi katindakaken mugi-mugi adicara netel beruk menika dadosaken makna menika putra temanten putri badhe kecekapan sandang pangan monggo saking kesepuhan di badhe nindakaken netel beruk keluarga-keluarga sanesipun monggo kula-kuli nindakaken menika monggo menika adicara adat saking para kesepuhan menika sampun katindakaken nggih adicara netel beruk ing samangke monggo sampun sanesipun monggo asuhun minggat